Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Neneng Keri Keri Keri. Ki aku arep anu cah, ngene Mas Doyo. Apa wi? Jupuk pesenan ayam geprek. Masih lho cah. Alhamdulillah. Pokoknya 1 bulan sekali aku pengen sedekah cah. Mbuh berupa panganan, mbuh berupa apa aku. Intinya 1 bulan sekali aku pengen sedekah. Lagi aku arep OTW rono, soalnya dijanjai jadi jam 11, soalnya wong ya akeh pesenan. Engko jam piro wi? Jam 2 yo pesenan 80 bungkus opo rono Mang. Lagi aku arep OTW karo anakku cah. Ki mau wis tak antar neng Bu Guru TK bareng cah. Soalnya anu ki mau enek apa mbuh ngerjain apa ning go sekolahan to, sakire tak anter. Ki arep OTW ning nggon les-lesan. Soalnya kan anakku nek les wi jalur anu cah, jalur gak bayar. Jadi bayar buku tok, SPP-ne gak bayar. Jadi aku kepengen ngeweni makanan lah. Enek jalur khusus gawe 5 orang ngono lho. Biyen ki terus anakku milu ngono. Ya aku TW ta. TW neng Ade. Suasane kuwi. Ayo. Titip buat Bu Guru. Dari saya. Ada 3 tau Bu Gurunya. Tiga. Sing 1 sampean. Heeh. Ya, iki acara apa nih? Sedekah weton. Pokoknya Saya. suwun ya. Nggih. Sampun. Iki suwun ya. Yuk. Boleh. Ke rumah Mama Mbak Yanti, Rizky, Bu Sri. Ki wis teko omahe Mama cah, wonge renek tapi penghunine. Tak lebokne YouTube. Wonge renek lho lho. Iya to, ki arep ngorak-ngarik gabah. Mak kedua ngulang arek gapak. Lu dudukane kono kowe. Piye? Kok Pak mulai ndi mu? Seru Pak. Amblas piye to? Niki anak montore Andi bareng no. Yo, lha bedina ndi nek ngono, Bu? Mulai saiki. Ijik ning gone anu ke sapa? Kak, Kalimantan. Lho, budal ning ado. Kalimantan, Bunda. Lah terus nak bengi turu kene. Dene omahe dhewe to karo Dea. Renek cah. Dia terang gak nih? Hah? Dia terang. Omong apa panas dar nek bengi yo ngono kae no kok. Vlogger. Kok ndek banyu adem kok, Kak? Ning kulkas. Delok TV lho. Nyapa lo dicepot barang wis sendale. Iki lho isine deloken. Semangka ndek ulang tahun, Cah. Sing ndi ki? Kabeh adem. Kowe minum gak? Ki apa jenenge? Menungsane renek. Pengen iki gak brodo lho mlune. Wah. Melu-melu pokoke ngono iki. Nggonku manak. Kilan.
Ki kayu sak denggel-denggel wong ki. Kayu jati ki. Lah mainan kan kakak. Iya. Kar lara nang marana wong kok. Iya. Gabut. Lah piye ta? Kan lihat TV karo kakak. Ki mau aku gak ngonten Mas Doyok cah, soalnya apa? Nek mau enake Mbak Ipa. Wonge tek yo ruwepot duwe pesenan 80 nek salah jam 2. Jadi aku gak sedo ngonten ngono mau nek ribut, tapi ribut yo budal traktor. Jadi yo wes aku langsung meluncur lah. Nututi Bu Guru TK soalnya kan jam 2 latihan. Latihan dramban kuwi lho. Lah terus akhirnya dek mau tak WA soalnya jiran mulai dhisik. Akhirnya tak tututi cepet-cepet karo ning nggon lesan mau. Yo wes, terus ki terakhir ki ning kene aku leren. Gelo. Cinceng ngong banjir. Kok sok. Gaya nggo kacamata jilbaban, bar jilbabe dicepot. Kok kayak ngono ndus. Mari wis sembuh. Wis tumbuh rambute, wis maksude wis ora Wis gak besisik kaya ndek. sing kene wis mari karek kene karo saithik iki, karo saithik. Mama iki gedhe yo ne wis mari. Dok apa to Pak jadi. Nah, iki terus lanjut latihan drum band iki. Iki personele kok ngene iki personele. Iki wis kesasar. Semakin tua semakin jadi. Rekreasi ke pantai aja sing gawe ngono tapi. Betul. Atak silih no. Kan ngono latihan. Lah iya. Kalau menang depan ning koyoke. Nyapa? Aku ngarep kok. Gak apa-apa sok mben kan ora kuwi. Oke. Iso mben arek digo anu cah, lomba ning stadion. Pejenan nyapa tapi? War nyapa? War nyapa? Jalan. Arep ngamen apa arep ginyo? Lor iki lho setendek. Wih ruwiwu ki senengane pipi. Lah to. Gonjang ki lho. Padha lek lho. Lah iki lho, delon. Hah? Cah, rame cah. Ki bocah-bocah. Besok Januari arep lomba ning stadion. Ki latihan ning pertanian. Ya engko anu kan, bar kene langsung caruban. Tuh kembang. Baru terus nyekar. Les dhisik. Mbah dina iki acarane pewadat ya. Ajene pengen kumpul karo Caca tapi yo ora ana wektu. Mau jane aku ditelepon Mbak Maya. Tapi piye wong latihan drum. Aku kan dolan nang Mbak Maya jare. Ini